maneh karo channel Manek ini keluarga sederhana iki karo anak lanang. Gede, Mas. Wedok. Ya alhamdulillah pemirsa ya Mae dapat rezeki dari hamba Allah. Disuruh terserah Mae apa dienggo Mae terserah apa dienggo apa ae boleh. Jadi wonge tidak istilah iki orangnya tidak mengharuskan Mae khusus dinggo ngene-ngene ora. Jadi selagi keperluannya Mae apa ya wis gak masalah. Sibuk pemirsa soalnya Mae ya beberapa hari ini sibuk. Jadi terima kasih banyak buat hamba Allah yang ada di Ponorogo. Semoga diberikan apa nek ngarane kelancaran rezeki, dipermudah segera urusan. Nek mergawe ya muga-muga ya gak enek alangan apa-apa, diparingi sehat walafiat. Ya wis kaya ngono pemirsa, kita lanjut di iki ngombene kucing sing ninggal kono. Gak sengaja. Gak roh. udunge ndi? Ya enggak kudung dah. Lawange. Buah seni duwe. Udunge. Udunge iki senengane ndang sing ngono kuwi ya. Oh, gelap gulita kae lho, delok ah. Pedhot. Wes lebokno kamar. Mak ayo kayak ini. Ayo wes. Kasarane tak THR ora kasaran sih yo. Iki anu dinggo amal jariahe Pak Mboke dari Mbak inisial hamba Allah jadi hamba Allah Ponorogo. Ponorogo saya alhamdulillah semoga dikai rezekine Kayak padang dalane jembar segoro awet. Ada banyak banyu kali aku banyak banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, urung anu kok iso.
besok sandal. Oh, di gua ya nih. Heran aku. Gak kena. Nanti gua ya nih. Wanen. Alhamdulillah ya. Dapat THR. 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 Oh, rezeki. Gak apa iki iki. Ya tinggal keperluan. Iku botol mirsa yo, botolnya ra duwe yo lengah-lengah. Ya sih. Terima kasih. Yuk, Mas. Oh iya. Ora roh blowokan Cak. Darah kok. Jarak ben tanggal 20. Wis cepet yo le loro wis desa. Rawe sepi nek. Kamu tuh kan ya? Prokannya. Piyo? Mae, Hmm? pulpen. Ayo mau namanya pulpen. Ya wes tuh kok nunggu bahar. Pen apa sih? Tiga ngapus pen apa sih? Tip X. Tapek. GoPro, TPA, kafe. Pulpen. Lampunya gak mati. Ya wes, astagfirullahaladzim. Sing diperlokno apa kuwi? Kalau obat Sing sukat. diperlokno. Digopo wis baru tuku obat suket. Iya. Astagfirullah. Lapangan. Ndang kafe. Kae. Apa? Angsi, angsi. Anjir. Kon diae. Ning ndi? Hah? Apa? Apa lah? Iku lho wis mbok perlokno dagage kok wis sisa kok eh. Udah disebut sing di pene iki gak ya pene we iki ya pene we macet barang Mas Andi pene penem sing ning omah apa iki ndi iki ngerti ya sing iki apa sing iki heh Wis iki. sing larang sombong amat sing larang sing gak luntur buku tulis iki Ndi siji.
Yuk, Mas. Kok kono lho, Mas. Kowe iki kok ngapa kan? Sosis gede. Yuk. Bayar dhewe lho kowe. Oh sih. Alah, Oh sih. kakek mak we. Wes. Ayo delok kono sisih kono. Mau yang tak mau yang tak. Hmm? Yang tak. Iya, Mas spaghetti, Mas. Tak ada siapa. endi ya? Serem. Cuma biar sih mak habis. Ini tak bayar aku. Kayak iya. Mek uyah wi, nyebut uyah wi. Ini sama. Heeh. Kowe mek autan? Autan? Bet nyamuk. Sing mbok gawa kira-kira apa iki? Autan sisih endi ndi? Autan. Autan. Kon gawa. Tambah bingung nih. Latihan. Tambah bingung. Ora kuwi iki apa? Dom. Latihan. Iki dom kuat yo di, gak methet. Apa? Jeneng ngedem ngono kabeh berdua. Latihan. Latihan. Enek kaya ini. Aku dom iki poklek iki. Mbak Emrisa. Nang tekok lah. Kok Wani. Lah wong ora nyopot. iki sedang ndi? Dia ngomong apa ora? Mbak, autan di mana? Itu. Siapa bisa ngelakuin Kuwi apa neh? apa le mak? Mau aku kejebuk dhewe kok. Jerene pitungku bodo ini. Tuku jajan stek bodo. Apa kok mah? Astagfirullah. Kena botol ya. Piye? Ini kena sini kene. Ya autan sing anu toh wi. Terserah. Autan. Mbok tetep. Iki apa? Iki gak ya autan piye? Ya iki lah nek ora. Regane piro? Tuku piro? Ora wis ae. Ya wis. Wes iki to. Ayo. Nang putih barang. Ndi Mas tak bayar oke. Ambek telur di. Gue setok. Dok sebetan. Hah? Dok sebetan. Ning gadu. Enak pura. Uyah. Bro, Sitok piro kuwi? Sing kapal api kene. iki apa rapi? Kapal. Sing sitoke. Sira ewu. Ya wis ndang bayar. Wis. Wis. Oke ya. Ngene Dek. Iya wis. Iya. Yo es krimnya Alah mama. Wis bar es apa? Es Mbak Lina kok. Oh jagung, Mak. Wis gak prempokan aku. Jagung. Iko. Ya wi yo. Es terus. Aja kuwi ya kuwi. Ya enak. Ayo lho. Sembrono. Tarik. Kalau. Jadi menteri. Dem. Ya ibu pribadi. Maaf kali itu terus. Hilang lho anggar beli duit. Hilang beli duit. Bener ya? Kae lho tuh dibayar.
Jadi kira makan ini. Kita pulang. Kilo si kilonya. Oke. Apa? Kenapa? Kenapa? Dan apa-apa. Di sini mana? Ada nemu apa? Pas aku mergawe. Sopo galang? Mas itu. Wong aduh. Yo ning kono. Itu Mas itu nih enggak entah enggak dulu. Sing kawak. Enggak Mas itu nih itu bareng aku. Hmm. Enggak. Mana? Ayo, Mas. Tanam. Gak aku. Ora. Kayo esok ndi. Cuman tak piro, Mak? Gak roh. Lek 29.500 gawe ndak 30. Iki ketoke bakal anyar yo. Omahe. Heh. Loh. Sing iku omahe sapa iki? Ewi. Sing ku omahe sapa wi? Lah yo. Omahe sapa? Iki sing wong barungan kuwi ya. Sing iki. Yo. Lah wong mang lho dipangan ning omah lak yo genah e. Alhamdulillah. Join ini. Tak urus aku minta makannya apa? Mundur. Yo kuwi video iki bar juga duit ya iki mesti apa? Ngene. Bar juga duit. Malah gak bisa orang pamit duit itu pamit aku dikiranya duit mah untuk ngono kuwi bedane. Lah baru untuk THR kau minta gue punya orang dari repot gak gue ki lagi gue beli anak soka pabrik tuh di WA. Assalamualaikum Dit Mas coba cek BNI-nya bayaran sisa sudah kami transfer tak cek walah 06 0,6 pirang juta? juta Alah 0,6 karena 06 lumayan akhirnya yuk emang bisa aku ditukono mae di Pambi saya gede aku nukono tapi gak apa-apa le dijarani wis gak apa-apa kan sing ngekeki kan wis terserah wis diweno ning mae ape dienggo apa wis terserah sing kira apa pemirsa yo ben kok bingung aku ngomongnya gue emang biasa gue tangguh ini tapi mikirnya aku nek tangguh ini gue emang ki aku mergo tangguh apa nggo nyenengno Pak mboke anake adeke yo kaya ngono pemirsa kan intine mae diwenehi
Duwe kuwi wis terserah arep dienggo make apa ae wis kono wis gak urusan intine ndeke wis ikhlas nuweno make. Cuma kan Mas Andi mikire engko wedine didarani duit sing diwenehi kuwi. Dadi yo wis lah sing penting kan duwike isek tak simpen pemirsa. Yo ki mau lagi dienggo peralatane Dwi kira-kira dekne ape ngaji ning ndi yo ning Cepu menawa pemirsa. Wis engko dilanjut tekan omah. Dhuwur padha ae apik. Yang listrik. Nek awar dek ngono ki kena apa le, Cah? Yang listrik dia. Wes. Yang listrik. Wis. Yang listrik. Wes. Ndi, Mang? Lah sangrai iki lho. Iya, wis ndas beres sih wis. Iki Mang bar buka pemirsa. Lho, iki lho bukane ese urung tak i. Dan jaluk esne karepe. Siapa sing njaluk es? Mas Andi kok. Iki lho, Pak. Iki bereng beres sih. Buku 6 kuwi ceblok. Dermaga jadi menteri. Kuwi go mengguri sisan. Nata proyekku pribadi penting. Astagfirullahaladzim. Ngantekan. Sekalian jablas tuku peralatan persiapan Dwi mau ikut mabit ning Padangan pemirsa yo karo bature engko. Insyaallah nek sida ki berangkate hari Sabtu apa Minggu? Minggu. Hari Minggu pemirsa habis subuhan. Dadi ki mau njaluk buku, njaluk autan, njaluk sing dienggo ngapus, tip ek, pulpen. Alhamdulillah persiapane wis disiapno kabeh. Dadi yo kaya ngono pemirsa. Pokok iki enek ae. Yes pemirsa cukup sakmene videone mae. Nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malegini Family. Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane mae kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport mae sampai sekarang. Mudah-mudahan ya diberikan kesehatan, kelancaran, dipermudah segala urusan. Sekali lagi terima kasih buat hamba Allah yang telah memberikan rezekinya kepada Mae. Mudah-mudahan berkah barokah, diparingi sehat, panjang umur. Semoga menjadi amal jariah di iku ning ndi pemirsa. Di akhirat ya pemirsa, intine kaya ngono lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.